Makane panganan sejenenge nastar iku regane larang, polahe gawene wae ya ribet ra ukur bes. Lah iki aku ape gawe nastar, gawe takaran terigu 500 gram. Lah iki wis dadi resep nastar andalanku nek pas aku gawe bodonan ngono iki lho bes. Nah bisa dirikup dijamin rasane ku enak. Lah iki tak pecahno ndok pitik loro, kuning tak jupuk kuning tok kok ngono terus margarine iki aku gawe Palmia Royal iki seadah terus tak campuri 100 gram butter. Nek pengen Palmia Royal tok kabeh ra usah butter ya ora masalah bes. Lah kok ngono nek wis tercampur kabeh adonane ana mentega, gula karo endhog kok ngono terus dicampuri kanonan tepung terigu bes. Karonan tepung maizena, karonan 1 bungkus susu bubuk bes. Lah kok ngono ki terus diulet-ulet gawe tangan wae ya bes ya ben ndang cepet ndang gage. Sing penting tangane resik. Lah iki terus diulet-ulet nganti rata kaya hasile adonane kaya ngene iki lho bes. Lah kok ngono iki terus dipulung-pulung bes dibunderi. Iki ra tak timbang ya bes ya wis sak karepku dhewe wae wong ape dipangan dhewe wae kok ora ape didol. Dadi ana sing gedhe ya ana sing cilik. Lah iki terus tak iseni nastar. Tak iseni sele bes maksude iki sele lah ku gawe winginane iko bes. Lah kok ngono terus diunder-under kaya ngene iki. Lah iki terus diulangi terus sampai bar. Dinyet-nyet terus diseni sele nanas. Lah kaya ngene iki ya bes ya. Terus diunder-under. Lah nek bar diunder-under iki langsung dilebokno ning gone oven bes. Di oven nganti setengah mateng. Lah nek wis setengah mateng iku nastare dientas kok ngono. Nek wis adem baru dioser-oseri karonan kuning telur. Lah kanggo bahane kuning telur iki tak kei 2 butir kuning telur, minyak goreng karonan 1 sendok susu kental manis bes. Lah iki olesan pertama. Lah kok ngono terus diolesi kedua iki setelah olesan pertama iku garing bes. Ditemek dhisik. Lah nek wis garing terus dilapisi meneh olesan kedua ben tambah glowing. Lah kok ngono baru di oven meneh. Di oven paling gak ya sekitar 10 menit wis mateng bes. Aja nganti gosong ya bes ya. Engko nastare mundak pahit nek gosong. Makane nek ngopen iki ya ditilak-tiliki terus ben ora gosong. Lah nek wis mateng terus dientas bes. Lah iki nastare hasile muprul banget. Widuk ngono lho bes, bisa dicoba di ngone omah asli iki resep andalanku nek gawe nastar bes.